Rasebana. Nanging kudune sliramu uga mikirake bab Rama Pranaraja utawa Musina. Kaki wae rasane. Oke tapi oke wiku musadani marang Rama Pranaraja. Nanging kasunyatane ora tumo. Lan sing gawe atiku limeng ciptaku emeng langsat. Rikala aku bali ing Lamajang. Aku mung njaluk palilah marang Sinuwun Jayanegara. Tuwin kawilujengane Kanjeng Rama. Nanging kasunyatane malah aku kapocot palungguanku dadi patih hamangku bumi. Njur kepiye aku di? Banjur dosalan kalau putar jenengan menika menapa ya, Kak? Yen perkara iku aku durung mangerteni. Jalaran Jayanegara iki ratu kang enut abiyasa kaprabanti mring Bramantya. Satemah cumpi ing Patmana ora duwe rasa welas asih marang sapadha. Nanging kepiye meneh kabeh bakal tak dodo. Aku mau ngandhap kalamun aku diwajibake ngasta bang-bang ing Lamajang. Aku kudu lila lan legawa di Wulandari lan Wulan Sari. Lho, peksi kae suarane ganter. Menawa ana bakal ana tamu. Menawi kados ngandhap kok dipesan sawetara. Menawi anggen kula sowan Radi Nyarwi anggenipun perembakan nggih badhe mbadan. Mboten. Panjenengan menika mboten ganggu kamardikan kula. Semetam cocol. Namung semengko pangawak bojo. Nggih. Sawanira ing Lamajang. Mboten tanpa cecala menika estunipun wonten menapa Rakte Alaida. Yai Nan. Tenanipun siji mung nanjihke kawilujengan. Jeneng padha-padha saka guru ing Majapahit. Panjenengan kala semanten pinangka patih hamangku bumi. Kula deng acarya Siwanata ing kasugatan. Nah, padha-padha saka guru tegese ora ketemu kangen. Lah, mila saking menika rak inggih kanthi wilujeng anggenipun lenggah wonten ing Lamajang. Pamujimu Alayuda. Bagas waras lan tentrem anggonku ngembat bang-bang ing Lamajang. Bisa kencar hanggayuh kencana ruh. Syukur-syukur naringaken. Ingingaken lak sami Wulan Sari lan Wulandari. Inggih. Nyuwun pangapunten aja dianggep nyarti kula radi wonten wigatos kalang ingkang neraka. Inggih. Jenengan menika mat. Ana wigati. Wonten wigatos ingkang badhe kula andharaken. Menawa ana wigati kang gumatok, ayo padha wawan rembak catur neta ing Bale Witana tak direkaken. Sampun. Wonten mriki kemawon sami. Oh, padha ya. Ngeten Bapak. Siji mung nganjekake keslametan. Jeneng wis kaya sepiye. Kaping loro, kula niki rasa runtik. Runtik Nyimpen rasa gelo. Tumrap para-para saka guruing Majapahit. aja gawe jubling atiku.
jubel pripun? Enggal blakake supaya aku tono. Perkarane niku waton sepisuan. Pendak ana sarasean agung ing Majapahit sing dirembuk niku amung Yai Nambi. Lah niku. Lho kok ora rampung-rampung. Angger ana pisuanan sing dirembuk panjenengan gone singlar marang jejibahan niki jarine si para saka guru. Kula sampun matur. Wong jeneng panjenengan lan kula niki kaya-kaya sedulur dhewe. Rumah urip beda rupane yen dikit padha rasane lak ngoten nggih Pak. Bener. Kula mbela. Wis tak belani. Sliramu Kula belani. Banjur Aja disawang Nambi. Sawangan lelabuhane. Siji, loro, anane ora suwaning Majapahit. Iki perkara ana kawigatan lan wis entuk lilah dalem. pancen ki bener. Injih nanging sepinten daya kula anggenipun sabela wong kula niki awak ijen badan sajuga kalah karo para-para ingkang sami matur padha golek rai dhewe-dhewe ngantos dadosaken murina penggalipun Sinun Prabu Jayanegara wiwit dinten samenika katetepaken bumi Pardikan ing Lamajang dipun jabel dijabel. Kalau Yuda nggih. Kaya kalolosan otot balung. Jenengan rikala semok. Aku oleh pawarta saka Mesa Pawaka. Kalamun panjenenganku dipocot alungguan dadi patih Hamangkubumi. Aku wis lila. Nanging kedemo. Jayanegara ora menye. Lelabuhan Nambi rikala semana. Adeke Majapahit. Nambi tos nyawa tos getih ana ing Bantala iki mung kepen ngedeke negara Majapahit. Nanging kasunyatane kaya ngono. Kula nyekseni kedadian iku kula sejeni nggih namung ngagem nggih Pak. Perkara niki aja nganti dingerteni dening sapa wae. Godhong suket aja nganti ora kepenak jalaran menapa. Pangkat kula menika ora acarya ing kasugatan. Damacaryane Nah, umpama mengko dingerteni dening liyan boten kepenak. Nggih, Purba Wasesa monggo kersa wonten panjenengan Yayi Nambi. Kula namung aweh pawarta. Kalau Yuda tanpa guna aku deku amariku. Wis ora ngajeni marang nang. Mulai ngrik lenggane iki jak tetepake Nambi bakal melelo. Dawuh kang pungkasan. Ucap kang pungkasan niki sing klonteni. Umpama aku dadi panjenengan, aku ya balelo. Senajan to pripun-pripun kula tetep nyengkuyung Yayi Nambi. Pancen bener aturmu. Halayuda. Nggih. Miturut prajurit Panungsep Panukarti. Perangane prajurit Majapahit wis segelar sepapan ana ing benteng Kutornan yo benteng penjaraan. Menika Bakal tajake. wonten menapa? Ini apa sliramu matur karo Kangmas kami dalam Malah panjenengan ayo dateng. Sumai. Yen ora tak kandhake, niku arep mbebayani. Mula kula kandhake ben cepat-cepat. Coba umpama kula ora matur, banjur Lamajang
Ki Batang Sayuta karo prajurit Majapahit pripun? Paman Dalayuda. Piye? Menawi ngaten wonten kawontenan kados ngaten menika remen nggih. Lho, ya seneng to. Piye? Ya seneng kok Kang Mas Nambi jenggal saking palenggahan. Badhe galeno. Panjenengan batosipun rumaos remen ngaten. Lho ya seneng perkarane ndi sing ala ndi sing luput karep ben ketara ora ngono. Menawi ngaten saking rumaos kula panjenengan kok klincipi barang ingkang papan. Ayo pancen kudu diliji. Obok-obok banyu sing bening panjenengan. Ben resik. Sakmenika ngaten. Menawi ta wonten menapa menawanipun kadang kula Kang Mas Nambi, panjenengan iki tanggung jawab. Cawadon polahe kaya bledek. Adine nambi kaya ngono. Oh, diteni. Ayo nambi. Ayo nambi. Ayo nambi. Piye Gajah? Kabar sing wis sumebar, warta sing tak tampa. Haryo Nambi wis wani mengkang maratan ing Majapahit. Haryo Nambi, mengo lumajang kuwi kabawa perintah ning Majapahit. Yen ditimbang kekuatan, kuwi ora ana propirane. Yen kowe isih kepengin mrengkang keraton Majapahit, kowe tak ibarat angok bebaya pati. Gajah Bir. Kepiye, Haryo Nambi? Aja mamak mripatmu lan kowe aja suda pareng. Jaya negara menungso kang ora duweni bebudhet. Sapa Haryo Nambi? Rikala semana patih Hamangkubumi. Nanging dheweke ora duwe budi pangerti, malah kamu mocot palungguhanku. Lan iki dina Amajang bumi parkan kajabel. Apa perlu Haryo Nambi nyembah marang Damai Jaya Negara? Haryo Nambi, yen beceh mengkang pranatan, musuhmu du sapa-sapa, ajep ora iki Kagem Jogo. Yuk keto kowe tak kendhasai. Mati ngono. Ayo. Kau katimbalan sinegah. An wonten salebetipun manah. Nggih, nggih. Ingsun arsa kepingin mangertos kados pundi kawontenanipun. Rikala semanten nika ingsun utus supados nanjaken dhateng kawontenanipun pamanah. Tinubahaken ing duduka saderengipun pareng ngaturaken sembah pangabekti langkung rumiyin. Ingsun tampi dumawa sesami. Ngaten iki, ngaten sih. Sampun kalampahan kula netepi dawuh pangandika nang dalem. Pinanggih kalan Yayi Nambi wonten ing Lamajang. Wonten ing Lumajang. Inggih leres. Dun sewu. Rikala semanten Paman Nambi pamit saha nyunilah dhateng panjenengan ingsun badhe wonten ing Kabupaten Sumenep. Leres. Pawadanipun tuwi dhateng kawilujenganipun Eyang Arya Wirara. Leres. Dikoko saged matur ingkang kados mekaten bilih Paman Nambi papan wonten ing Kabupaten Lumajang. Kula piyambak nyekseni rikala panjenengan paring-palilah dhateng nabi. Nanging kasenyatanipun anggen kula pinanggih wonten ing Lumajang. Lan ing mriku kula sampun kelampahan lawan rembat catur netra. Leres ingkang dipun aturaken sedaya para prajurit sandi. Menika leres
jebul anggenipun nambi boten sowan ing Majapahit menika pancen kleres balelo. Paman Nambi balelo. Rumaos ingsun boten pitados dhateng aturipun Paman Rama. Awit menawi katitik lenggahipun Paman Nambi wonten ing negari Majapahit menika piantun ingkang angka kalih kawiwitan adegipun negari Majapahit taksih dipun kemudi dening Rama Prabu Kertaradasa. Menawi saking panggagap kula mbok menawi kemawon gadah raos pruntik. Pruntik penggalipun menika rak mawi pawagdan. Leres. Paman Nambi menika sampun anggadhahi palenggan inggih Patih Hamangku. Leres. Menapa kirah, Pak? Palenggan patih menika namung derajat pangkat. Leres. Menika namung winates sak umuring menungsa. Sinuwun. Pangapunten. Inggih. Menawi panjenengan kalepian kula ingkang ngemutaken. Inggih. Rikala semanten wonten balelanipun Bupati Tuban ingkang nami Ronggolari. Nggih. Lajeng kaperang malih wontenipun Arawi Raja Pranaraja ingkang nilaraken Sumenep ngedekaken tiga. Inggih. Panjenengan kemutan boten tigang juru. Taksih gamblang lan cetha perkawis tigang juru. Nggih. Rikala Majapahit inggih kula bali-bali taksih pun kemudi Rama Prabu Kertaradasa. Laras. Mila tigang juru menika menawi boten lepat. Majapahit sisih wetan Nggih. Kabupaten Lumajang, Nggih. Blambangan saha Pamotan. Pamotan. Nah, Menika dipun pasrahaken dhateng Kanjeng Eyang Arya Wiraraja. nggih leres. Lagi Lah nggih menika ingkang dadosaken sebab sinuwun. Arya Wiraraja menika nggadahi garwa kalih. Nggih, Bet. Ingkang setunggal nami Nyai Ageng Ngesa. Ingkang setunggal paring asma Nyai Sodolanang. Nyai Ageng Ngesa patutan Arya Wiraraja Sumenep kagungan putra ingkang nami Nambi. Inggih ingkang puntanipun dados Patih Hamangku Bumi Majapahit. Ke Nyai Ageng Ngesa. Nyai Sodolanang patutan kalian Arya Wiraraja Sumenep nurunaken Arya Dikara inggih si Rangga Lawe. menawi mekaten antawisipun Paman Lawe kalih Paman Nambi menika tunggal bapa Seje Biyung. ngrumangsani Krandah Sumenep pinaringan tigang juru ing Lumajang. inggih Sasampunipun Arya Wiraraja kawontenanipun tigang juru kados pundi? nggih kula cabaraken kawicaksananipun Kanjeng Rama Prabu Kertaradasa. Dipun cabaraken. Sowan sebut Menika ngaten. Tigang juru ingkang dipun cabaraken kala wau. Kula ngiyakinaken bilih menika dasaripun nambi balela ing Majapahit. saged dateng dipun tampi dengan akal ingkang waras. Mila saking menika Mbok menawi runtik penggalipun Paman Nambi awet tigang juru kula suwun malih wonten
menika wonten sawening pawongan. Monggo panjenengan kula aturi mudha. Lah menika ra inggih taksih kalebet Senopati Dalem. Oh nggih. Nggih, menika leres. Ana apa meneh Mas? Kepareng matur suwun. Lajeng joko ingkang kathah. Katur katiwasan, Pak. Ing wedal sakmenika Arya nambi merong kampuh gajah gelar bondang tanpa ratu. Cetane Balela. Nggih, sampun kula emutaken ing mriku ndadosaken pasulayan. Arya nambi liga pusaka kados sinamber gerak raosipun maneh. Lajeng kula asoreng jurit. Prajurit Majapahit kali nggih. Nggih. Paman Nggih. rening sampun cetha aturipun Senopati Gajah. Nggih. Cetha nambi badhe mirong kapodjengga ngwalaken saking pamerintahan Majapahit. Nggih. Rening sedaya para prajurit Majapahit boten kuawi mambeng dhateng tandang kridanipun pamanah. Ingsun pinangka pangayu. Sawetawis negari Majapahit kula titipaken dhateng Paman Ramapati. Ingsun piyambak ingkang badhe ngadepi hari Boten maipun kebrananging manah panjenengan Nalendra Gung Binathara disepele karo menungsa mung sak nambi. Menika leres. Sepele. Nanging katuran puninga, katuran kemut. Kitab undang-undange negara Majapahit ingkang sinebut Utara Manawa Dharma Sastra. leres Menika momot amet pasal ingkang sinebut asta dusta. leres Tekse asta dusta niku sapa wae kang tumindak luput apa meneh nganti balela makar ing Majapahit niku pidanane cilik dirangket gedhe dihukum pati. Nanging sampun panjenengan piyambak ingkang badhe lumawat ing Lumajang panggih kala nampi. lajeng sinten Paman Ramapati? Senopati tasih kathah. Leres. Senopati tasih. Menika leres. Majapahit menika tesih gadahi satunggal gol aguling wonten ing Majapahit. Iya, Senopati Pungpengan. Nah, kowe duwe penemu ora? Kudune sapa sing ngadepi? Wae pemanggih kula Kebun Taruna. Kebun Taruna. Senopati menawi katen slamesaken dhateng kawontenaning negari Majapahit mumpung dereng kathah pangorbanan kawula Majapahit. Bejo aja wegah ingkang ilang tumapak ana ing Wisma Kasenopaten. Wisma Kasenopaten. Aturana Senopati Kebun Taruna ingkang supaya marang sowan wonten ngersani. Marang sira Senopati Kebun Taruna. Sabdo tinimbalan sinubra. Kaget panggalihmu ingsun timbali. Rumaos pratapan salebetipun awit katembeng kemawon wonten ing Kasenopaten kadadak kula kedah ngabiyantara menawi wonten karepatan Kebun Taruna saged nampi pidana saka ngersa dalem panjenengan. Owalki panggalihmu bab sliramu duwe kalungkuhan. Tenane sliramu ingsun timbali ingkang supaya munggah ing pendhapa negara Majapahit ana kawigaten utawa kewajiban mungguing kowe utara. Lajeng wigatosipun menapa sinubra? Sambung pamanambi Balela kepengin ngwalake saka pemerintahan Majapahit. Okeng para prajurit ora padha kuwawa ngadepi tandang krigane pamanam. Mula ing ari kalengganing iki ingsun pinangka lis kendhalining negara ing Majapahit perintah marang jeneng sira Kebun Taruna ing ari kalenggan iki sira ingsun tetepake dadi senopati perang ing Majapahit. Ora ana padan kowe bisa
suwen enggal kekancangan lumaku tumuju ana ing Kadipaten Lumajang. Nampi bandanen kanthi Daipun kados ngaten. Kalih sedaya menika kedah bijaksana. Tolong kadak kaya dening tubuh kula. yen nyata sira wong sekti